Jangan sampai aku kalah ya guys. Tolonglah, tolong. Nggak, bukannya kembang kempis ya pak, kembang kempis banget ya. Aman. Oh, Barbayu kok saya telepon Mutin, barang apa kok so? Mutin turusan. Ya Allah Mas Ekido, terima kasih, Masya Allah. Gue kok jelas renek sama bus bandar gigi. Terima kasih Mas Am. Masya Allah, tabarakallah. Paling aja komen naik Raja Wangi kancane ki. Semite metu kabeh ayo. Aku tidak kalah, aku maju kok. Wangi tuh bolo. Jangan teman-teman. Ayo polo kompor LPG to apa kono. Kok iso. Ben bledos sekarang. Belum udah satu ini. Ayo. Sekolah. Ayo. Mas Anwar kok rono gitu. Tuh kakek. Aduh. Ayo, jempol rasing. Bola-bolaku. Teman-teman bantu Wong saya 700 sok kalah piye to kok iso. Makasih Mas Luki. Mas Muan, terima kasih. Aduh, deg-degan ya aku anjir. Kak Kualala, Kak Novel, thank you. Yang lain bantu tap-tap cah. Tap-tap cah. Kak Arum, Mas Anwar, Mas Aan. Kereta wes ora rasa kereta-keretaan pakai di tap-tap ngono lho. Las iki. Penting menang pokoknya. Kak Anwar. Mas seleksi ra ono mbone ndi iki Mas seleksi. Mas utama kok metu. Ayo. Carane apa Bu? Calon kudu pikir guri, penting tap-tap sik. Manchester Abang lah kembas rokok bareng kilo dewangi sik kok iso. Sorry lah. Oh. Loporen. Aduh kalah guys. Tap. Yo tap. Ayo. Please. I can know. Terima kasih Mas Adewa. Yes. Good. Ayo good. God ngarepe omah kuwi lho. Ayo. Ses melayu iki. Guys, ayo guys. Ayo. Mas Luki, terima kasih Mas. Begitu apa nih guys? Panik ya pen. Ayo. Tap. Ya murung ronek ditembak kok. Ya Mas Aan. Tembak watu iki tembak. Ayo, tembak Mas. Nyenyek wong tembak watu jadi. Ses mo. Kas. Turu kedengan iki bakal turu iki. Iki Mas Lexi, ayo Mas Lexi. Guys, bantu guys. Lagi guys top up sisan Mas Lexi. Bar kayak gini. Ayo. Bola pusing liane ayo. Indiki liane ta. Mawar. Mas ayo mawar dayo cah. Apa ya kok? Tempuran sengit sekali ini. Panas di sebelah bos. Aku kono tembak watu gak yo kalah gini. Kali 5 guys. Guys kali 5 please. Kali 5 Kang, ayo. Kali watu. Kali 5 guys, please kali 5. Kali 5 ya Allah. Ya Allah. Ayo semongko. Awas. Jungi niki jenenge PK ki ngene iki le, semangat kok. Ayo, tap. Kali telu. Ora ki cek ketututan bolong-bolong itu tembak watu kono, Bro. Guys. Ya, Mas Duki terima kasih. Tetap guys. Donat. Guys, bisa enggak ini guys? Tinggal 20 menit. 20 detik. Ayo. Paus dulu. Yo kalah leco. Aduh. Masya Allah. Mas Oong, terima
terima kasih. Aduh. Terima kasih Mas Anggar kau. Orang tahu sebenarnya aku orang tua malah aku. Masya Allah, terima kasih Mas Ang ya. Ya Allah. Udah biar lah kan udah ki. Kok bisa Mas Ang. Mas Ang ngapain Mas Ang, Mas Bus? Berkah abangku. Amin ya Allah, bilang semuanya bilang berkah barokah buat Mas Ang. Ayo teman-teman 1001 kah? Ayo semuanya bilang, ayo suruh ke kuburan. Ojo tak Mas yang kuburan ada. ora ono kuburan kene kok ado. Ojo Mas, aduh Mas ane aku. Nek kuburan Ku jalan apa lah pokoknya explore barang ya kuburan barang kok. Emosi. Ojo Mas, kok aku nek diwales gak wani Mas, aku ning kuburan. Nek mlayu wae gak apa-apa Mas. Apa ki? Amin, doakan Mas Ang. Apa Mas Ang? Ayo Mas Ang. Jangan di kuburan ya Mas, lari ae to piye to udo kono. Belajar kena PL gak guys? Kena, wae rudin dhewe kena. Ya wes nganggo sarung kuwi tutupi kayak maling. Melayu. Tek to Mas Ang. Mas Ang, apa? Bantu to kalah terus dulu. Mas Ang dibuka matane tok ngene apa mlayu? Saya nunggu Mas Ang to, sik to. Sik to. Ngono ae ya Mas Ang, kita nindes. Apa ki nagi kok iso? Iki sik to, urung ditulis kayak karo wong kok so. Jere mlayu ambek melet. Sumpah tapi nek ning calane seru banget ya. Ayo, nang lah. Kok ya oleh wakil lho 2000 kok. Di aku ora oleh blas iki lho. Lah tapi kuwi delok kok inem ya padha asline. Aku lek Tap kuwi tap. lah kuwi tap-tap nek ora dibantu ki ya apa sak dadi sakmono. Wah, tapi dhewe aluan kok ya. Nek mlayu ambek melet wis sarewan. Kiri itu tetangga. Melet, ilatnya mana nak? Melet. Ngiler ya. Melet. Nah, ilaten dina alah. Wes kok iso. Yo wes kok ngono ya. Oh, halo Bang Edo. Halo Bang E. Halo Bang E. Ora pertama pun mbak aku mbok. Mas Aang terima kasih. Tapi ini karo itu di karo aku. Karton terus piye iki? Waduh ki Mas Aang metu pisan-pisan. Awas nyopot. Gendat gas sarung patakmu kuwi gendat kok iso. Emosi. Mimi sek. Ora ngegip ngon gendat kok. Lah yo, dhek kono kon budal. Yo mataku kok. Yo, Mas Aang metu Halo, bikin stalo. anu deh top up sep buan we. Bandar metu bus aman. Alah, aman apa? Bukan wi. Metune top up sep kok. Privat DM mau ngopo lagi kok sing privat DM bareng kuwi. Ayo cah tap yo. Tap bolong. Minum sek. Guys, teman-teman ayo teman-teman bantu tap teman-teman ayo teman. Nikmat mana yang kau dustakan? Aduh, ngopi bolong. Lu kira isu tuh, nikmat mana lagi yang kau dustakan langsung mulu.
Nyolong pitik, Bus. Nyolong pitik pas sae kan. Teman-teman, Ambulan ra ngatasi wi, ambulan ra ngatasi biji lek kok iso ambulan ra ngatasi. teman-teman bantu teman. Kandhani wi, gip ngono lho, ojo ngangkon-ngangkon ae. Ditap-tap saiki-idik ngono. Bang Riota wis teko, Pak. Mosok ya, mana Mas Riota? Pak risau ya. Pak, sampean berlari-lari toh, tapi aku sek ketok cantik ter.